Cerah Foto Production. Kangka Hari ini
kalau dun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Winatun kemar komatan, kunjuk sagung para tamu, para bundin, para binispuh, sesepuh menopo tindak sesepuh, ingkang satu pono ing bawas, lepto ing pitutur. Kunjuk panjenenganipun sang pamugati, bobo sabar telai ibu, siam ingkang satu kebak ing kabagyan, sumrambah kunjuk panjenenganipun bobo malkin telah ibu minah. Engkang satuhu kinormatan awit ramati gusti kang murbeng dumati ing wonten ing rikala dengan bahagian prastawa siang penilih mugi kepareng wonderek mangayu bagyo saking pametri budaya campur sari purboyo putra boyolali ingkang kaleres kapimpin panjenipun Rama Mas Yanto kaasu panjenipun bapa Giman langkung akrabipun bapak Ateng dene alamipun wonten jalan di lima ujung jati pulau Palmerah Jakarta Barat. Wonten ing rekala kedangan bahagian prastawa siang punilih kepareng marak ngabiyantoro wonten ngarsa sedaya para tamu awrat maratopo awit kepareng sang pamanggugati bapa dalah ibu sabar sak keluarga tiniwa sing katipawayahan panjenenganipun sampun sembuto natepi darmaning asepuh angkaraket sekar cempaka mulya miho putra mahargya siwi putra jalu panjenenganipun Bagus Heri Susanto ingkang sampun sebuto Hanjatu Roro Elia Rahayana kaleres atmojo jalu saking panjenenganipun bapa dalah ibu Malkin awit karawan sedaya para tamu kasuwun donga pangestu tumanduk semanganten sarimbit anggenipun anggebyur ing warga enggal mugia dados keluarga ingkang ayem tentrem satemah keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin para tamu campur sari purboyo makaryo sinarang purboyo sound system dini gambar ka abadaken sinarang kadang cerah video syuting lan ugi sinengkuyung catur widyawati ingkang semarang kepareng manggurama katur sedaya para tamu keluarga sang pamugati lumantar gending langgam campur sari sinarang gah panjenengan satotolan giskeco mugi keparang dalam makan tepangaken setunggal boko sajugo catur widyawati ingkang semanan kepelenggah wonten ing sasana pepelanggungan ing wit ingkang ngukus pindah panjenengan pun Mbak Srikani Asmorowati. Susul ingkang ngangka kalih panjenenganipun Dik Vina Ti Triworo Widyawati saking telatah Boyolali tersenyum sisih ler piyambak. Ayo Mbak Dwi Kirana Dini Kang Pamungkas penyanyi campur sari purboyo putra Boyolali asli saking Jawa Timur tepatipun Banyuwangi menika asli sisianipun ingkang ngebot Mbah Jumali yo Juminten ngantek wo penyanyi ayu-ayu kok gelem karo tuwean ora sangat jari mas bakal oleh warisan omah Enong Sukoharjo sing ditunggu karo gendruwo. Baik Bapak Ibu hadirin para tamu undangan yang berbahagia. Satu persatu artis biduan dari campur sari Purboyo Putra Boyolali di bawah pimpinan Mas Yanto, di bawah asuhan Bapak Giman sudah kita perkenalkan. Selamat menikmati,
Selamat menyaksikan bersama Campur Sari Purboyo Putro Boyo Lali. Spesial buat kedua mempelai hari ini, selamat berbahagia.